Washolatu lan utawi salat sunanuha tegese pira-pira sunnai salat. Tegese pira-pira sunnai salat. Qabla dukhuli ing dalam sadurunge manjing. Qabla dukhuli ing dalam sadurunge manjing. Manjing fis sholati. Fiha ing dalam salat. Fiha ing dalam salat. Iku syai'ani suwiji-wiji loro. Iku syai'ani suwiji-wiji loro. Sunnah-sunnai salat sebelum masuk salat. Niku ana loro. Sing pertama rupane al-adanu adan. Sing pertama adan. Niku sunnah. Wa huwa hale utawi adan. Wa huwa hale utawi adan. Lughatan ing dalam bahasane. Lughatan ing dalam bahasane iku al-i'lamu aweh weruh. Secara bahasa adan niku pemberitahuan, ngekei ngerti. Wa syar'an lan ing dalam syara'i secara hukum syarak iku dikron utawi adan iku dikron dikir makhsusun kang den khususaken lil iklami kronoh aweh weru bidukhuli waqti sholatin kelawan manjinge waktune sholat mafrudatin kang den fardoaken iku secara syarak utawa istilah. Jadi dzikir yang khusus untuk memberitahukan bahwasanya masuk waktunya sholat fardu. Iku adan secara istilah. Jadi dzikir khusus untuk memberitahu bahwa sudah masuk waktunya sholat fardu. Iku adan secara istilah. Dan hukumnya sunnah. Sunnah iku masuk sebelum sholat. Wa al-fadhu lan utawi pira-pira lafate adan. Lan utawi pira-pira lafate adan. Iku masna loro. Iku masna loro lafate adan beda mbek qomat. Nek adan dua kali illa takbiro angin takbir sing awalahu ing dalam kawitane adan farbaun mongko papat kecuali takbir awal niku kabeh papat kan Allahu akbar kan ping papat sing awal niku. Wa illa tauhida lan angin lafat tauhid iku la ilaha illallah niku terakhir iku pisan. Akhirahu ing dalam akhire adan fawahidun mongko siji utawa mongko pisan sakliyane iku dua-dua ketika adan hukume sunnah. Sunnah yang kedua sebelum masuknya sholat wal iqamatu lan qomat. Sunnah kedua sholat, sunnah kedua qomat. Tadi adan iku sunnah sebelum masuknya sholat, qomat yang ngono sunnah sebelum masuknya sholat. Wa wahali utawi al iqamah iku masdarun masdar. Iku masdaru aqoma, masdari lafat aqoma. Iqamat iku masdari lafat aqoma. Aqoma artine mendirikan. Summa sumia nuli dan arani bihi kelawan al iqamah. Apa ad-dzikru dzikir al makhsusu kang den khususaken al makhsusu kang den khususaken li annahu krana stune dzikir iku yuqimu ngajak ngadeg. Iku yukimu ngajak ngadeg, akoma yukimu kan ngadeg atau mendirikan. Ngajak ngadeg ilas sholati maring sholat. Lah dijenengno sholat itu soalnya ngajak ngadeg mulai sholat. Lah iku termasuk sunnah sebelum masuknya sholat qomat niku. Sadurunge adzan sih ya sunnah. Qomat ya sunnah. Wa innama yusra'u lan angin pestine den syariataken lan angin pestine den syariataken apa kullun sak ben suwiji minal adani saking adan wal iqamati lan iqamah adan bi qomat iku disyariatno lil maktubati krana salat kang den fardhoaken lil maktubati krana salat kang den fardhoaken wa amma ghairuha lan anapun utawi liyane al maktubah iku fayunadi mongko den gawe ngundang laha krana arai ghairuha
Apa sing digawe ngundang as-sholatu jami'ah, lafat as-sholatu jami'ah. As-sholatu utawi salat iku jami'atun kang jamaah, iku jami'atun kang jamaah. Dadi adzan dan qomat iku hukume sunnah sebelum masuknya sholat. Sunnah iku mang lil maktubah, khusus digawe sholat fardu. Jadi sunnah adzan qomat itu khusus digawe sholat fardu. Sakliyane sholat fardu undang-undangi lafat as-sholatu jami'ah. Bahkan sampean undang-undangi tarawih sing apik ya as-sholatu jami'ah. Cara sampean tarawih umpama gak gawe undang-undang koyok biasa nih al-khalifatul ula, al-khalifatul rabi, ambek sholawat iku cukup as-sholatu jami'ah, imame ngomong ngono utawa muadzine ngomong ngono, as-sholatu jami'ah, makmum jawab la haula wala quwata illa billah. Iku sunnah, iku wis cukup wisan digawe undang-undang. Bahkan umpama gawe iku sholat tarawih luwih cepet. Jadi adzan mbek qomat iku sunnah sebelum masuknya sholat, iku khusus digawe maktubah. Sholat sing di fardokno, dene sakliyane sholat sing di fardokno cukup muni as-sholatu jami'ah. Wis gak usah adzan, gak usah qomat. Cara sholat sunnah misalnya kok beliau badhe wis kate adzan gak ada qomat. Soalnya adzan qomat iku sunnahe lil maktubah. Sakliyane iku wis cukup as-sholatu jami'ah. Engko jawabane la haula wala quwata illa billah. Adzan mbek qomat kan ono, adzan kan ono jawabane. Sholatu jami'ah ya ono jawabane. Jawabane la haula wala quwata illa billah iku wis cukup sakliyane sholat fardu. Wasunanuha lan utawi pira-pira sunnahe salat. Saiki ganti sunnahe salat ba'da dukhuli ing dalam sakwuse manjing. Sakwuse mlebu ila sholati maring salat. Ila sholati maring salat, sakwuse mlebu salat. Nika lak sunnah sebelum masuk salat. Saiki sunnah setelah masuk salat. Fiha ing dalam salat iku syai'ani ana loro utawa rong suwiji-wiji. Iku syai'ani rong suwiji-wiji. Iku syai'ani rong suwiji-wiji. Yang pertama, rubane at-tasahudul awalu, tasahud awal. Rubane at-tasahudul awalu, tasahud awal. Tadi tasahud awal iku sunnah. Tasahud awal iku ya sing duduk niku lho, tasahud awal. Mantun 2 rakaat kan ana lunggune maca tasahud, maca tahiyat. Lah iku tasyahud iku sing awal niku hukume sunnah. Sunnah iku kan masuk di dalam sholat. Wal kunutu lan doa kunut. Terus kunut iku ya sunnah. Fi subhi ing dalam sholat subuh. Ai fi tidali rakaati ing dalam iktidal rakaat asyaniyati kang kaping pindho minhu saking subuh, minhu saking subuh niku sunnah setelah masuknya sholat. Iku ana loro. Tasahud awal tahiyat niku ketika oleh 2 rakaat lungguh niku maca tahiyat niku sunnah. Terus manten konten doa kunut iku ya sunnah. Dadi umpama sampean salat subuh gathik kunut sah salate. Umpama atik kunut ngamalno sunnah. Nek Kanjeng Nabi maca kunut iku malah pernah gak nang subuh tok. Salat 5 waktu dikeki kunut kabeh. Iku nek ana sesuatu. Ketika itu Kanjeng Nabi nulung desa utawa nulung negara sing musim paceklik. Tadi Kanjeng Nabi ndungane nggih donga kunut digawe njaluk hajat, gawe ngabulno hajate ben desa iku mang ilang paceklike selama 41 dina paling nek wonten selama 1 bulan. Salat fardu kabeh dikeki donga kunut. Sing jelas ngerti yo nek doa kunut niku Kanjeng Nabi ngamalno sampai meninggal dunia ketika sholat subuh. Makanya nang sholat subuh niku ana kunute iku hukume sunnah. Nek Syafi'i rata-rata ndamel kunut, nek liyane Syafi'i ana sing gak gawe kunut. Sing penting sampean ngerti yo nek sunnah hukume maca doa kunut. Iku 2 sunnah setelah masuk sholat. Tadi kunut ambek tasahud awal niku. Wa huwa hali utawi kunut, wa huwa hali utawi kunut. Wa huwa hali utawi kunut lughatan ing dalem bahasane iku doa ndonga. Iku doa ndonga. Dadi kunut secara bahasa iku artine ndonga. Wa syar'an lan ing dalam syara'i secara syarak iku dzikrun dzikir. Iku dzikrun dzikir makhsusun kang den khususaken. Makhsusun kang den khususaken. Tadi dzikir yang khusus doa kunut niku. Wa hali utawi dzikir iku Allahumma hdini ila akhiri. Iku Allahumma Gusti Allah ihdini mugi nuduhake sapa tuan ing ingsun fiman ing dalam uwong hadaita kang nuduhake sapa tuan ing man
hadaita kang nuduhake sapa tuan ing man wa afine lan mugi marasaken sapa tuan ing ingsun fiman ing dalem wong afaita kang marasaken sapa tuan ing man ila akhirih tumeka akhire kunut kaya sing sampean apal niku. Dadi kunut iku dzikir khusus utawa doa secara bahasa hukumnya sunnah di dalam sholat subuh itu diamalkan Kanjeng Nabi sampai meninggal dunia. Dene sakliyane sholat subuh sampean kepingin ngekeki kunut yo gak apa-apa. Tapi nek ana momen tertentu, dadi sholat fardu kabeh dikeki kunut Kanjeng Nabi tau ngamalno, digawe ngabulno hajat misale. Dadi ben sholat dikeki kunut gak apa-apa. Iku nek ana alasan, ana hajat gak apa-apa kaya Kanjeng Nabi. Tapi nek gak ana hajat yo cukup nek mantun nek pas wayahe sholat subuh pas itidal iku ngamalno sunnah cukup pas wayahe sholat subuh ataupun pas wayahe sholat witir hukum ya sunnah maca kunut niku. Wal kunutulan kunut fi akhiril witri ing dalam akhire sholat witir. Finisfi ing dalam separo asani kang kaping pindho min syahri Ramadana saking wulan Ramadan hukum sunnah yoan. Jadi separo akhir wulan Ramadan akhire salat witir dikeki kunut sunnah. Wa hale utawi kunut iku kakunutis subhi. Lah kunute ya apa padha mbek kunute salat subuh. Iku kakunutis subhi kaya kunute salat subuh. Dadi kunut sing diwaca pas wayahe separo akhir wulan Ramadan pas salat witir niku padha ambek kunute salat subuh. Al mutaqaddimi kang wis liwat. Fi mahalihi ing dalam panggonane kunutis subhi walafdihi lan lafate kunutis subhi nggih Allahumma hdini ila akhirih niku. Allahumma hdini niku nek ijen tapi nek ngimami ya Allahumma hdina. Dadi dhamir tok ing dirubah. Wala tata'ayyanu lan ora dadi tertentu. Wala tata'ayyanu lan ora dadi tertentu. Apa kalimatul kunuti pira-pira kalimate kunut. Kalimate kunut iku apa kudu koyo sing sampean hafal lho gak, soalnya kalimate ana akeh. Makane ora dadi tertentu. Falau qanata bahkan falau qanata mongko lamun kunut sapa wong bahkan umpama sampean kunut kan secara bahasa doa atau dzikir tertentu secara istilah. Bi ayatin kelawan ayat tata domanu kang mengku utawa memuat apa ayat doaan ing donga. Bahkan umpama sampean donga kunut tapi nggawe ayat kenek sing penting dungane memuat doa ayatnya memuat doa iku kenek digawe kunut. Jadi gak kudu lafate koyok sing sama napa loga waqasada lan nyejo sapa wong al kunuta ing kunut. Jadi sampean gawe ayat iku memuat doa kandungan ayate isine niku lho artine iku memuat doa iku sampean gawe kunut yo dadi kunut oleh gak kudu lafate koyok sing sama napa lho niku. Ya hasolat mongko hasil apa sunnatul kunuti sunnai kunut iku wis oleh sunnai kunut. Dadi gawe ayat yang memuat doa sampean niati gawe kunut iku wis oleh sunnai kunut. Wa hay'atuha lan utahi pira-pira sunnah hayate salat. Saiki ganti bahas sunnah hayat. Sunnah hayat iku beda ambek sunnah abad. Kan ana rukun nang salat iku ana rukun ya ana sunnah abad ana sunnah hayat. Nek rukun wajib dilakoni, nek gak dilakoni gak sah batal salate. Tapi nek sunnah abad sunnah hukume. Abad mbek hayat iku padha sunnahe. Bedone nek sunnah abad ketika sampean meninggalkan kudu sujud sahwi. Tapi nek sunnah hayat ketika sampean meninggalkan gak kudu sujud sahwi. Bedane nang ngono. Dadi nek sunnah abad sampean ninggal kudu sujud sahwi. Meskipun sunnah niku. Tapi nek sunnah hayat sampean meninggalkan utawa lali gak kudu sujud sahwi. Lah saiki bahas sunnah hayat. Ai salati tegese salat wa radalan ngarepaken sapa musannif bi hayatiha kelawan pira-pira hayate utawa sunnah hayate salat. Ma ing perkara laisa kang ora ana apa ora ana iku ruknan rukun sunah hayat duduk rukun. Makane umpama ditinggal gak apa-apa. Hukume sunnah nek rukun wajib ditinggal yo gak oleh, wajib dilakoni nek gak dilakoni gak sah salate nek rukun. Tapi nek sunnah hayat gak apa-apa umpama ditinggal. Fiha ing dalam salat. Wala ba'dun lan ora sunnah abad. Duduk sunnah abad. Nek sunnah abad nek sampean tinggal kudu sujud sahwi.
Nek sunah hayat gak perlu sujud sahwi, podo-podo sunai, tapi beda. Yujak baru den tambeli opo ba'don to abad bisujudi sahwi kelawan sujud sahwi. Iku nek sunnah abad, nek ono sing ditinggal sampean ganteni nambeli dengan sujud sahwi. Tapi nek sunnah hayat gak perlu sujud sahwi. Tapi nek rukun wajib sujud sahwi. Nek sampean lali misalnya. Nek gak sampean lakoni, ya gak sah salatmu nek rukun, soalnya hukumnya rukun wajib. Nek sunnah abad hayat ora wajib tapi hukumnya sunnah. Tadi umpama sampean tinggal iku gak apa-apa, gak sampe batalno salat. Tapi nek abad kudu ditambeli ambek sujud sahwi. Nek hayat gak kudu sujud sahwi. Saiki sing sunnah hayat. Tadi nek sampean amalno ya oleh ganjaran, nek gak diamalno umpama sampean tinggal ya sah salate tetep sah. Ya gak perlu sujud sahwi, soalnya sunnah hayat. Rupane raf'ul yadaini, ngangkat tangan loro iki termasuk sunnah hayat. Tadi hukumnya sunnah, umpama ditinggal gak perlu sujud sahwi, yo gak batal salate. Rupane raf'ul yadaini ngangkat tangan loro, tapi senajan sunnah lakonono nek dilakoni oleh ganjaran. Ning ngangkat tangan loro inda takbiratul ihrami ing dalem nalikane takbiratul ihram. Pas wae takbiratul ihram niku lho, sampeyan maca Allahu Akbar kan ambek ngangkat tangan loro, hukume sunnah, itu termasuk sunnah hayat, dudu abad. Tadi umpama gak sampean tinggal gak kudu sujud sahwi sampean. Tadi misalnya pas wae takbiratul ihram, pas wae Allahu Akbar niku ambek ngangkat kedua tangan sunnah. Umpama lali gak ngangkat kedua tangan gak perlu sujud sahwi, soalnya sunnah hayat. Ila hadawin maring manjeri, ila hadwi mangkibahi maring manjeri pundak lurune wong. Tadi pas wae ngangkat tangan niku pas kenceng pundak. Tadi pucuke driji oleh ning sore kuping. Diangkat tangan loro ngene sunnah yo. Tangane gak usah dimingkupno nggih, biasa ngene. Tangan loro diangkat epek-epeke didepno nang kiblat. Sing penting sing wajib madhep kiblat dodone. Nek tangan loro sunnah. Tadi diangkat tangan loro ngene biasa, ora usah mingkep ngene, gak usah gegem. Dari biasa ngene. Lah iki pas wae kenceng pundak loro, tangan loro kenceng pundak loro, cara diukur nang ngene kaca ya wis pucuke driji oleh ning sore kuping pas. Lah iku hukume sunnah ngangkat tangan loro iku hukume sunnah hayat. Dadi umpama sampean lali gak nglakoni utawa gak sampean lakoni gak perlu sujud sahwi karena bukan abad. Sing nomor kali sunnah hayat wa raf'ul yadaini lan ngangkat tangan loro indar ruku'i ing dalem nalikane rukuk. Pas wae rukuk iku ya sunnah diangkat tangan loro. Umpama sampean gak ngangkat tangan loro batal ta salate gak batal wong sunnah. Apa perlu sujud sahwi nek gak dilakoni gak perlu soalnya sunnah hayat. Jadi pas wae rukuk iki lho, sampean pas wae rukuk, iku lak ana wong sing ngangkat tangan, ana sing gak sih kadang-kadang. Sampeyan wasiat nek pas wae salat kancamu. Iku mbung ngangkat tangan buka. Nek ngangkat tangan loro ketika rukuk berarti ngamalno sunnah hayat. Wa indar raf'i lan ing dalem nalikane tangi minhu saking rukuk, tangi tekok rukuk, iku ya ngangkat tangan loro iku ya sunnah hayat. Jadi pas wae rukuk iku sunnah ngangkat tangan loro ambek muni Allahu Akbar iku. Muni Allahu Akbar kan ya sunnah. Ngangkat tangan loro iku ya sunnah pas wae rukuk. Manten ngoten tangi sangka rukuk munine kan Allahu Akbar. Ambek ngangkat tangane hukume sunnah hayat. Wawatul yamini lan nyelehaken tangan tengen lan nyelehaken tangan tengen ala simali ing atase tangan kiwa. Wa yakunani lan ana apa yadaini tangan loro. Wa yakunani lan ana apa yadaini utawa tangan loro. Ana iku tahta sadrihi ing dalem nisore dodone wong. Ing dalem nisore dodone wong. Wa fawqa suratihi lan ing dalem dhuwure udele wong. Iku ya sunnah hayat. Nek dilakoni oleh ganjaran, nek ditinggal gak popo, gak perlu sujud sahwi karena hayat. Yaiku ngangkat deleh tangan nanggene tangan kiwa. Deleh tangan iki lho pas wae ngene lho. Deleh tangan mantun takbir lho sama nak deleh tangan sih. Deleh tangan. Lah deleh tangan iku kiwa sik baru tengen. Ojo nang ngono gak ono kesunahan takdimul yumna alal yusra nggih. Dadi deleh tangan iku ora ono kesunahan takdimul yumna dhisikno tengen ngerekno kiwa. Soale ono wong salah paham. Pas wae deleh tangan iku sunnah. Sunnah iku mang deleh tangan tengen didele nang tangan kiwa. Dadi tangan kiwa sik baru tangan tengen.
kiwa sik baru tengen iki sunnai hayat. Tur ojo tengen kiwa tengen soalnya ana sing ngamal ngono. Gak ana kesunahan nang kono. Ana sing salah paham nang kono soalé. Akhire koyo muter ngono ndelai. Dadi mari tengen kiwa terus tengen. Akhire koyo muter sih. Ha iku gak ana kesunahan nang kono. Sunnah iku cukup ndelek tangan tengen nang tangan kiwa. Dadi kiwa sik terus tengen didelek. Lah sunnah iku mang letake pase posisine ndelek tangan iku ning sore dada ndukure udel. Dadi ndukur udele sampean ning sore dada. Tadi ndukure udel pas ning sore dada, mantu tangan kiwa terus tangan tengen. Lah iku letak posisine nang kono sunnahe. Dadi ndelek tangan iku mang nang tangan tengen nang tangan kiwa iku mang nang ndukure udel ning sore dada hukume sunnah. Sunnahe hayat. Wa tawajjuhulan doa iftitah. Iki ya sunnah hayat. Wa tawajjuhulan doa iftitah. Ai qaulul musalli tegese ucapane musalli ngucap akibat tahrimi ing dalam sause takbiratul ihram. Rupane doa iftitahe wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi ila akhirih. Lah iku ya sunnah, masuke sunnahe hayat. Jadi macane langsung ae sampean wajjahtu. Jadi mantun Allahu Akbar kan ono takbir ya. Takbir yang pertama kan takbir wajib, takbir pas bareng niate salat. Sing takbir kedua, takbir pas wayahe maca doa iftitah iku lah ono takbire. Jadi takbir pertama Allahu Akbar ambek niat ngleboni salat kan, ambek niati salat kan. Terus mantun ngonten muni Allahu Akbaru kabira walhamdulillahi katsira. Iku sunnah. Jadi takbire kan enten kali. Sing pertama iku takbire pas wayahe niate salat wajib kan. Sing kedua takbir sing sunnah. Tadi mantun ngonten muni Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukrata wa asila wajjahtu wajhiya. Wis gak usah ini. Sampeyan delok nang kitab dia Fathul Qorib, Tasarai Fathul Qorib langsung wajjahtu wajhiya lilladzi. Tadi gak usah ini. Ini ana nang Al-Qur'an iku innine nabi ku. Nabi ketika iku inni wajjahtu. Lah ana ini nek sampean gelem buka-buka beberapa kitab fikih, ono nang kitab fasolatan. Dan iku pun pernah disurati ambek para kiai sing nyetak fasolatan, sing ngarang fasolatan iku ngomong nek sing apik gatik ini. Iku wis kadung tersebar luas nang Indonesia. Makane njabut iku kangelan. Soal masih nang Fathul Qorib, Takrib ataupun kitab fikih liyane langsung wajjahtu gatik ini. Tadi luwe apik gak usah dikai ini. Meskipun itu enggak sampai batalno salat sih. Lah hukum maca wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi ngantos mantun hukume sunnah-sunnahe masuke sunnahe hayat. Wal muradilan utawi kang den karepaken iku ayakula yen to ngucap sapa al musolli wong kang salat. Ba'da tahrimi ing dalem ba'da taharrumi ing dalem sause takbiratul ihram. Dene mantun takbiratul ihram ngucap doa al iftitah ing donga iftitah wajjahtu ila akhirih niku sunnah hukume. Rupane hadil ayata ikilah ayat au ghairaha utawa liyane ayat mimma saking perkara waroda kang tumeka apa mak fil istiftahi ing dalam doa istiftah fil istiftahi ing dalam doa istiftah. Jadi doa iftitah iku gak kudu ngono dungane, masih gawe ayat lintune ya gak apa-apa. Wal isti'adatu sunnah maneh, sunnahe hukume hayat. Ini masuk di dalam sholat, sunnah hukumnya hayat. Tadi nek dilakoni ganjaran, nek ditinggal gak popo ya gak kudu sujud sahwi soalnya hayat bukan am'ad. Wal isti'adatu lan doa ta'awud. Iku ya sunnah hayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Muni ngoten niku sunnah. Ba'da tawajjuhi ing dalam sause doa iftitah. Mantun doa iftitah niku kan mantun doa iftitah kan sampean ta'awud. Ta'awud itu hukumnya sunnah hayat. Wa tahsululan hasil bikulli lafdin kelawan sakben lafat yastamilu kang mengku atau memuat apa lafat ala ta'awudi ing atase amrih ngreksa atau minta perlindungan Allah. Tadi ta'awud itu kan a'udzubillahi minasyaitonirrajim niku sing masyhur sing afdalu. Tapi umpama sampean gak a'udzubillahi minasyaitonirrajim sing penting kalimat iku mang minta perlindungan pada Allah iku ya diarani ta'awud. Tapi sing akeh
sing afdol tetep a'udzubillahi minasyaitonir rajim nek ta'awud. Tapi umpama liyane iku sampean gawe ta'awud liyane iku, sing penting minta perlindungan pada Allah, iku ya diarani ta'awud. Ya wis hasil ngono lho. Wis oleh sunnah umpama ngamalno ta'awud sak liyane a'udzubillahi minasyaitonir rajim wis oleh sunnah. Lah sunnahe masuki sunnah hayat. Wal afdalu sing utama iku a'udzubillahi minasyaitonir rajim iku ta'awud sing afdalu sing utama. Tapi umpama liyane iku ya gak apa-apa. Iku hukume sunnah hayat. Wal afdalu tawi kang luwih utama iku a'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu nyuwun kebawreksa sapa ingsun, minta perlindungan sapa ingsun billahi kelawan Allah, minta perlindungan minasyaitoni saking seton ar-rajimi kang den dohaken saking rahmati Allah. Ar-rajimi kang den dohaken saking rahmati Allah. Sunnah selanjutnya masuk sunnah hayat di dalam sholat gini ku wal jahrulan banteraken wacan. Tadi banterno maca nang gini panggonane banter sunnah. Nang panggonane banter kayak sholat maghrib, sholat isya iku lak dibanterno sih. Banternone sunnah hukume. Sunnah yang masuki sunnah hayat. Fi maudhihi ing dalam panggonane al jahru. Wa huwa hale utawi maudhihi sing sunnah dibanterno nang panggonane banter nggih niku as-subuhu salat subuh. Salat subuh kan dibanterno. Banternone hukume sunnah. Wa ulatal maghribi lan rakaat awal karone maghrib. Maghrib kan rakaat pertama, rakaat kedua dibanterno hukume sunnah hayat. Wal isya lan isya dua rakaate salat isya banternone hukume ya sunnah hayat. Wal jumu'atu lan salat Jumat dua rakaat niku sunnah dibanterno banternone hukume sunnah. Wal idani lan salat id loro, Idul Adha, Idul Fitri kan sunnah dibanterno. Tadi umpama gak banter apa batalno salat gak. Soalnya iku hukume sunnah dan sunnah masuk sunnah hayat. Tadi ya tetep sah umpama gak sampean banterno, tapi gak ngamalno sunnah bulian. Banterno niku soalnya sunnah. Wal israru lan nglindikaken. Begitu juga nglindikno iku ya iso dadi sunnah. Fi maudhihi ing dalem panggonane al israru. Nek nang panggonane lindik kaya salat zuhur, salat asar niku kan lindik. Lah lindik iku sunnah. Umpama sampean banterno salat zuhur, salat asar iku batalno salat tegak mboten. Tapi gak ngamalno sunnah. Dadi lindik ketika salat zuhur, salat asar ngoten niku. Kan nang panggonane lindik iku ngamalno sunnah. Dadi dilindikno iku sunnah. Wa hali utawi maudhihi iku ma perkara adalladzi sakliyane perkara dukira kang den tutur apa alladzi. Dadi sakliyane sing disebut iku mang. Sing disebut mang kan banter sunnah. Subuh, 2 rakaat maghrib, 2 rakaat isya, 2 rakaat Jumatan, 2 rakaat Idul Fitri, Idul Adha. Ini kan sunnah. Sakliyane iku mang sunnah liri, sunnah lindi. Kayak zuhur, asar, sunnah lindi. Terus sunnah maneh, sunnah hayat. Wa ta'minulan maca amin. Wa ta'minulan maca amin. Dadi maca amin sunnah. Ai qaulu amin tegese ucapan amin akibal Fatihati ing dalam sakwise Fatihah. Mantun Fatihah maca amin sunnah bagi makmum bagi imam. Maca amin sunnah hayat. Liqariha maring ta keduwe wong kang maca Fatihah, bagi wong sing maca Fatihah bagi makmum bagi imam sunnah muni amin. Fi sholatin ing dalam salat. Lah sunnah amin niku mang maca amin di dalam salat wa ghairiha lan liyane salat. Dan di luar salat ya sunnah. Tapi sing utama nang jerone salat. Lakin fi sholati tetapi ini ing dalam salat iku akadun kang den kukuaken. Dadi sing kuat sunnah sing muakkad iku nang jerone salat muni amin. Nek njobone salat sunnah tapi sunnah biasa ora muakkad. Tapi nek nang jerone salat muakkad, sunnah kuat. Jadi muni amin bagi wong sing maca Fatihah hukume sunnah. Nek kok sampean rotipan lak nang jobone salat sih. Lah muni amin niku sunnah. Tapi mboten muakkad gak koyo nang jerone salat. Tapi padha-padha sunnah. Nek muni amin di dalam salat kan afdalu muakkad. Lah iku sunnahe masuki sunnah hayat. Dadi umpama sampean tinggal ya gak apa-apa ya gak kudu sujud sahwi. Soale sunnah hayat bukan abad. Nek abad wajib sujud sahwi. Maksudnya kudu diganti sujud sahwi nek ninggal nek abad. Wa yu'minu lan maca amin sapa al makmumu makmum. Ma'a takmimi imamihi sertane maca amine imam. Sertane maca amine imam. Dadi amine makmum nek isok bareng amine imam. Dadi imam maca amin, makmum ya maca amin.
Mangkane pas wayahe sampean krungu Fatihah imam luwih utama ngrungokno Fatihah imam sampai amin. Ketika imam ngamalno maca surat sunnah, kan sunnah maca surat. Lah iku baru sampean maca Fatihah. Iku nek krungu sampean, tapi nek imame bacaane gak krungu sampean sebagai makmum, ya langsung ae maca Fatihah. Usahakno amine bareng amine imam. Lah maca amin iku mang sunnah. Wa jarulan banteraken sapa wong utawa sapa makmum bihi kelawan amin. Pas wae maca amin banterno. Banterno iku sunnah yo an. Banterno amin lho sunnah. Maca amine sunnah, banterno amin yo sunnah. Wa qiraatu surati lan maca surat. Maca surat mantun Fatihah ya sunnah sunnai hayat. Ba'dal Fatihati ing dalem sause maca Fatihah. Nek Fatihah kan termasuk rukun wajib dilakoni. Nek gak nglakoni gak sah salate batal. Nek Fatihah soalnya rukun. Tapi nek maca surate sunnah sunnai hayat. Li imamin kedue imam munfaridin wa munfaridin lan wong kang salat ijen. Fi rakaatay subhi ing dalem rong rakaate salat subuh. Ing dalem rong rakaate salat subuh. Wa ulatai ghairiha lan rakaat awal lurune liyane subuh. Lan rakaat awal lurune liyane subuh. Lah iku hukume sunnah. Sunnah iku 2 rakaat awal subuh ambek liyane subuh maca Fatihah, maca surat niki lho. 2 rakaat awal. Nek rakaat ketiga keempat gak anu kesunahan. Nek rakaat pertama kedua salat subuh ataupun selain subuh. Salat subuh kan mek 2 rakaat tok. Maca surate hukume sunnah, sunnai hayat. Atau liyane salat subuh 2 rakaat iku maca surat iku ya hukume sunnah, sunnai hayat. Wa yakunu lan ana apa qiraatu surati maca surat. Maca surat iku mang isok sunnah ana ba'dal Fatihati ing dalem sause Fatihah. Dadi sampean sadurunge maca Fatihah kok maca surat ya ora sunah. Metu sunah iku mantun maca Fatihah. Lah iku mantun maca Fatihah, maca surat sunnah. Lah imam ngamal sunnah, nek makmum niku gak kudu ngamal sunnah, soalnya luwih utama maca Fatihah. Sebagai makmum iku nek krungu bacaane imam kan ngrungokno bacaane Fatihah imam. Lah mantun imam maca Fatihah nek iso amine kan dibanterno sunnah. Lah marung ngono imam kan genti maca surat, lah iku sampean maca Fatihah. Lah nek cek nutut lho baru ngamalno maca surat sunnah. Wa takbiratu lan pira-pira takbir. Lan pira-pira takbir. Falau qaddama mongko lamun dadi dhisik sapa wong utawa dhisikake sapa wong asurata ing maca surat alaiha ing atase utawa ngerekaken Fatihah. Dadi maca surat sik baru Fatihah. Ngono iku ya apa? Lam tuhsab. Mongko ora den wilang-wilang apa asura, maka tidak mendapatkan sunnah. Dadi maca surat sik baru maca Fatihah gak oleh sunnah, lam tuhsab. Ora diganjar. Ya gak batal salatmu tapi ora diganjar, gak tergolong sunnah. Soalnya sunnah setelah membaca Fatihah terus maca surat nang 2 rakaat awal niku sunnah. Iku sunnah sause maca Fatihah. Nek sak durunge maca Fatihah maca surat lam tuhsab, ora diganjar ambek Gusti Allah. Wa takbiratul lan pira-pira takbir indal khafti ing dalem nalikane tumurun liruku'i maring ruku'. Dadi maca Allahu Akbar pas wayahe ruku'. Sunnah, ngangkat tangan loro mangkan sunnah, sunnah hayat yoan. Muni Allahu Akbar ya sunnah. Pas wayahe ruku' niku lho, pas wayahe ngangkat tangan loro muni Allahu Akbar sunnah. Ngangkat tangan lorone sunnah, muni Allahu Akbar ya sunnah. Tangi sangka ruku' ya ngono, ngangkat tangan lorone sunnah, sunnah hayat, muni Allahu Akbar ya sunnah hayat. Jadi ngangkat tangan loro iku sunnah, muni Allahu Akbar ya sunnah, sunnah hayat. Wa raf'ilan tangi ai raf'is sulbi tegese ngangkat utawa ngangkat iga wekas minar ruku'i saking ruku. Dadi tangi utawa ngangkat iga wekas ngangkat punggung niku lho. Sangka ruku, pas wayahe ruku niku. Dari posisi ruku kan punggungnya diangkat. Lah ngangkat iku mang tangi sangka ngangkat punggungnya iki lho.
Ngangkat punggungnya boten ngangkat kedua tangane ya boten Allahu Akbar. Nek ngangkat kedua tangane kan sunnah. Allahu Akbar ya sunnah. Lah ngangkat awake sampean, punggungnya sampean sampai ngadeg sampai itidal iku ya sunnah yoan. Sunnah hukumnya ya sunnah hayat ngangkate lho. Pas wae posisi rukuk kan sampean tangi sangka rukuk lak punggungnya ngangkat sih sampai itidal kan ngadeg sih. Lah ngangkate iku mang sunnah yoan, sunnahe hayat. Wa qaulu sami Allahu liman hamidah. Lan ucapan sami Allahu liman hamida. Muni sami Allahu liman hamida khina yarfa'u ing dalem nalikane ngangkat roksahu ing sirai wong minar ruku'i saking rukuk. Tangi sangka rukuk biasane diwaca kan duduk Allahu Akbar. Sing jelas maca Allahu Akbar iku sunnah. Lamuni sami Allahu liman hamida pas wae tangi sangka rukuk iku ya sunnah. Sunnahe hayat padha sunnahe. Sunnahe hayat. Walau qala lan lamun ngucap sapa wong apa kudu sami Allahu liman hamida gak kudu sami Allahu liman hamida. Afdhalune sami Allahu liman hamida. Nek tangi sangka rukuk, ngangkat sira sangka rukuk niku lho, tangi sangka rukuk. Afdhalune sami Allahu liman hamida, tapi umpama gak sami Allahu liman hamida, contone walau qala lamun ngucap sapa wong, ngucap ing man hamidallah utawa ngucap ing sami Allahu. Ha iku ya tetep sunnah, tetep oleh sunnah. Ngucap man utawi sapane wong hamida kang muji sapa man ngucap ing man hamidallah man utawi sapane wong ku hamida muji sapa man Allah ing Allah sami'a mongko muji sapa Allah lahu maring man. Dadi man hamidallahu sami Allah iku sunnah wisan padha karo sampean muni sami Allahu liman hamida, tapi tetep utamane sami Allahu liman hamida. Tapi sampean ganti man hamidallah sami Allahu ya tetep sunnah, tetep ngamalno sunnah. Kafa mongko nyukupi apa man hamidallahu sami Allah padha karo sami Allahu liman hamida. Wa makna sami Allahu liman hamida lan utawi maknane sami Allahu liman hamida iku taqabbala muga-muga nrimo sapa Allahu Allah minhu sangking man hamdahu ing pujine man iku maknane semoga Allah menerima pujianmu. Tadi muni hami Allahu liman hamida iku muji nang Allah. Maknane semoga Allah menerima pujianmu. Hukume sunnah hayat. Wajah zahu lan mugi-mugi bales sapa Allah ing man. Lan mugi-mugi bales sapa Allah ing man alaihi ing atase man. Wa qaulul musalli lan ucapane wong kang salat. Sampeyan nek salat kan ya muni Rabbana lakal hamdu ya sunnah. Rabbana do pangeran ingsun laka iku keduwe sira alhamdu utawi sakabehane puji. Idang taswaba ing dalem nalikane dadi jejeg sapa wong kok iman hale wong kang ngadeg. Pas wae ngadeg niku lho pas iktidal mantun rukuk kan ngadeg. Ngadege pang tangi mengangkat punggung kan sunnah, ngangkat kedua tangan ya sunnah, muni sami Allahu liman hamidah ya sunnah. Pas wae iktidal muni Rabbana lakal hamdu. Nek sampean biasane kan ana lengkape. Lengkape ku luwih utama. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa min umasyi min syai'in ba'du iku luwih utama. Tapi minimal Rabbana lakal hamdu iku wis oleh sunnah hayat. Wa tasbihulan maca tasbih fi ruku'i ing dalem rukuk. Pas wae rukuk niku lho, ketika rukuk kan sampean maca tasbih. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi kan. Minimal subhana rabbiyal azim wis sunnah wisan. Ping 3 ya sunnah. Dadi muni subhana rabbiyal azimi wa bihamdi iku sunnah, ngaping 3 ni sunnah. Wa tasbihul lan maca tasbih fi ruku'i ing dalam rukuk. Wa adnal kamali lan utawi luwe andape kasempurnan fi hada tasbihi ing dalam iki la tasbih iku subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Salasan kelawan kaping 3. Nek sampean biasanya ditambahi wa bihamdihi ya gak apa-apa. Wa tasbihu sing jelas wis ngamalno sunnah. Wa tasbihu lan maca tasbih fi sujudi ing dalam sujud. Begitu juga ketika sujud sampean maca tasbih ya sunnah. Nek tasbih sujud kan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kan. Ping 3. Lah iku ya sunnah yo an. Sunnahe hayat. Wa tasbihu lan maca tasbih fi sujudi ing dalam sujud. Wa adnal kamali lan utawi luwe andapi kasempurnaan fi ing dalam tasbih iku subhana rabbiyal a'la. Dene sampean tambahi minimal subhana rabbiyal a'la, dene sampean tambahi wa bihamdi yo gak apa-apa. Salasan kelawan ping 3, diwaca ping 3 ketika sujud.
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, utawa subhana rabbiyal a'la ping 3. Lha iku hukume sunnah hayat. Wa akmalu lan utawi kang luwih sempurna fi tasbihir ruku'i ing dalam tasbih ruku' wasujudi lan sujud iku masyhurun masyhur. Dadi sampean waca iku sing luwih utama. Sing ditambahi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Utawa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi iku luwih masyhur. Wawat uliyadaini lan nyele tangan loro alal fakhdaini ing atase pupu loro. Ing atase pupu loro, ndele tangan loro nang pupu. Tangan loro didele nang pupu. Tangan tengen nang pupu tengen, tangan kiwa nang pupu kiwa iku ya sunnahe masuke sunnah hayat. Ya besutu hale beber sapa wong aliyada ing tangan. Tadi tangane dibeber, tangan sing di al yusra kang kiwa. Bihaisu tusamitu kelawan sekirane madani utawa beneri apa rukusu asabiha pira-pira pucuke drijine al yusra beneri arubata ing dengkul. Beneri ku ojo sampai punjul teko dengkul drijimu, diketok malaikat nek punjul teko dengkul. Maksudnya jarene keterangan kitab lintune niku ana sing ngomong nek drijine punjul iku jange ditakokno, apa drijimu kon punjuli diketok malaikat. Jadi drijine iku sampean dele nang pupu iku ojo munjuli dengkule nggih. Ojo munjuli dengkul. Dadi presen ambek dengkul utawa pokoknya gak sampai munjuli dengkul. Lan dele tangan nang pupu hukume sunnah hayat. Nek tahiyat awal kan 2 rakaat. Dele tangan iku lak pas wae lungguh sih. Tahiyat awal kan 2 rakaat sampean lungguh kan. Lah dele tangan iku sunnah, dele tangan iku dibuka kabeh ngene ojo digegem. Dadi dibuka kabeh, maksudnya dibuka kabeh ngene dele, didele. Pokoke sing penting gak munjuli dengkul. Nek pas tahiyat akhir kan pas akhir niku. Lah iku baru sing siji digegem. Sing kiwa tetep dibuka, sing tengen digegem. Kecuali driji penunjuk iki. Sampeyan gegem kabeh gak apa-apa, sunnah yo an. Kecuali driji penunjuk. Jadi posisinya ngene, biasa ngene. Sing siji gak usah digegem gak apa-apa, sing driji penunjuk lho. Lah kok pas wae illallah diangkat. Kok dibalekno maneh. Nek iki sampeyan oba-obano makruh. Mangke dulinan maksudnya dioba-obano, driji penunjuke lho, dioba-obano makruh bumi. Dadi sampeyan pas wae tahiyat akhir sing tengen tangan tengen iki gegem kabeh oleh, gegem sak liyane driji penunjuk ya oleh, sunah ngono. Lah kok pas wayahe illallah driji penunjuke diobahno pas illallah nggih. Lah nek digawe dulinan dioba-obano terus makruh. Terus mantun ngonten wayak bidulan gegem sapa wong aliyada ing tangan al yumna kang tengen. Dadi gegem tangan tengen pas wayahe tahiyat akhir. Iku ya sunnah. Nek tangan kiwane kan tetep mboten digegem. Sing tangan tengene didele nang pupu kan, dele nang pupu kan sunnah. Gegem tangan tengen pas wae tahiyat akhir iku ya sunnah. Asabi ahad tegese pira-pira drijine al yumna illal musabbihata sing gak digegem mek situk tok pas wae tahiyat akhir. Liyane digegem kecuali musabbiha, kecuali driji penunjuk. Tapi sampean gegem gak apa-apa, sing penting pas wae illallah ditokno. Minal yumna sanging tangan tengen. Tadi iku sunnah ya, gegem tangan tengen pas waya tahiyat akhir. Kecuali driji penunjuk pas waya ilallah ditokno. Utawa nek sampean pas waya tahiyat akhir ku driji penunjuk iku gak sampean gegem pas waya ilallah diangkat. Fala yaqbiduha mongko aja gegem sapa wong ing al musabbiha. Nek nang Fathul Qorib driji penunjuke aja digegem. Tapi nang kitab lintune oleh digegem kabeh, sing penting gegem tangan iku wis sunah. Nek nang Fathul Qorib kecuali driji penunjuk aja digegem. Maksudnya jarno ngene. Lapas wae ilallah sampean angkat isyara ilallah. Ngono nang Fathul Qorib iki. Tapi nang kitab lintune sing penting gegem tangan. Tangan tengen iku wis sunah. Nang Fathul Qorib iki kecuali driji penunjuk aja digegem. Soale iku kok digawe isyara. Digawe isyara ngoten. Masih digegem kabeh isyara kan ya tetep isok sampean pas ilallah. Driji penunjuke ditokno. Nek digegem kabeh posisine, tapi nek nang Fathul Qorib iki digegem kabeh kecuali driji penunjuk pas wayahe ilallah diangkat. Driji penunjuke iku.
Isyara ngoten, isyara ilallah niku. Fala yaqbiduha fa innahu mangkastuhune wong ku yusiru isyara sapa wong biha kelawan al musabbiha, soalé driji penunjuk digawe isyara. Rafian hale ngangkat sapa wong, nek posisine mboten digegem driji penunjuke diangkat pas wae ilallah. Tapi nek posisine tangane sampean gegem kabeh, driji penunjuke ditokno pas wae ilallah. Laha maring Rafian hale ngangkat laha maring al musabbiha hala kaunihi ing dalam tingkane anane wong ana iku mutasyahidan wong kang maca tasahud ya maca tahiyat nih lho tasahud pas wae ilallah digawe isyara wa dalika lan utahe mengkono-mengkono rafu ngangkat iku mang inda qauli illallah ing dalam nalikane ngucap illallah ngangkat iku mang ngangkat driji penunjuk iku mang pas wae illallah utawa ngetokno driji penunjuk nek sampean gegem kabeh tangan tengen pas wae illallah wala yuharriku halan aja ngobahake sapa wong ing musabbihat dadi driji penunjukmu iku aja diopa-opano digawe tulinan diopa-opano padahal sak liyane illallah cek tetep diobahno ae obah pas wae illallah diangkat niku wala yuharriku halan aja ngobahake sapa wong ing al musabbiha fa in harrakaha mongko setuhune ngobahake sapa wong ing musabbiha soalé ngobahno driji telunjuk iku kuriha fa in harrakaha mongko lamun ngobahake sapa wong ing musabbiha driji telunjuk kuriha mongko den makruhake apa harrakaha dadi ngobahno iku makruh wala tabtulu tapi gak sampe batalno wala tabtulu lan ora batal apa salatuhu salate wong menurut kaul aso gak sampai batal meskipun ono sing duweni pendapat batal nek diopa-opano diriji penunjuke iku tapi menurut kaul aso hukume makruh gak sampai batalno salat filosofi ing dalem kaul aso wal iftirasulan lungguh iftiras niku lungguh tasahud awal utawa oleh 2 rakaat lungguh niku nek sing lungguh terakhir jenenge lungguh tawarruk nek lungguh sing tasahud awal jenenge lungguh iftiras nek lungguh terakhir jenenge lungguh tawarruk fi jami'il jalasati ing dalem sakabehane pira-pira lungguh iku hukume ya sunnah lungguh iftiras lungguh sing pas wae tasahud awal utawa oleh 2 rakaat niku lungguh lah iku jenenge lungguh iftiras hukume ya sunnah hayat al-waqiati model iftiras lho sunnah hayat al-waqiati kang tumiba fi sholati ing dalem salat ka oleh lungguh-lungguh sila kok sampe nek lungguh ya gak oleh sunnah sing sunnah iku lungguh iftiras wis kaya posisine lunggune salat niku fi sholati ing dalem salat kajulusil istirahati kaya lungguh istirahat wal julusi lan lungguh baina sajadataini ing dalem antarane sujud loro wa julusit tasahudil awali lan lungguh tasahud awal iku kabeh jenenge lungguh iftiras nek nang jero salat pas wae tasawuf awal niku aman lungguh iftiras sunnah hukume wal iftirasul lan utawi iftiras iku ayajlisa yen to lungguh sapa wong iftiras iku sampean lungguh sapa asyakhsu awawan suwiji sampean lungguh ala kabil yusra ing atase polok isikil al yusra kang kiwa utawa ing atase tungkai sikil utawa polok isikil al yusra kang kiwa gambarane padha mbek sampean pas wae lungguh niku ketika salat jailan hale wong kang dadekake dohiroha ing gegere al yusra utawa jabane al yusra lil ardi maring bumi wain sibulan ngedekaken sapa wong kodamahu ing delamaane wong al yumna kang tengen delamaan tengen ditekno waya ulan nyeleh sapa wong to nyelehake sapa wong bil ardi ing dalam bumi atsrafa asabiha ing pira-pira pucuke drijine ya drijine sikil li jihatil kiblati maring arah kiblat wis pokoke prakteke posisine gambarane kaya sampean nek tasawuf awal pas lungguh niku 2 rakaat iku pas lungguh iku jenenge iftiras wa tawarruku lan lungguh tawarruk niku lungguh tahiyat akhir utawa lungguh tasahud akhir iku jenenge lungguhne jenenge tawarruk hukume ya sunnah hayat fil jalasatil akhirati ing dalam lungguh kang akhir min jalasati sholati saking pira-pira lungguhi salat wa ya hale utawi at-tawarruk iku julusu tasahudil akhir lungguh tasahud akhir iku jenenge lungguh tawarruk hukume sunnah ya sunnah hayat wa tawarruku lan utawi tawarruk iku mislul iftirasi
madani lungguh iftiros, lungguh tawarruk, lungguh tasahud akhir, lungguh tahiyat akhir iku koyok lungguh iftiros, lungguh tahiyat awal atau tasahud awal. Koyok tapi ono bedane. Illa annal musalliya bedane, illa annal musalliya angin setuhune wong kang salat iku yakhruju metu. Iku yakhruju metu yasarahu ngetokake sapa wong yasarahu ing sikil kiwane wong bedane sikil kiwane iku kan ditokno ala hayatiha ing atase tingkai ala hayatiha ing atase tingkai tawarruk utawa tingkai musalli fil iftirasi utawa tawarruk kae ha soalé fil iftirasi ing dalem nggo iftiras min jihati yaminihi saking arah tengene wong dang musalli walisiku lan nemokake sapa wong warokahu ing bokonge wong bil ardi ing dalam bumi wis pokoke gambarnone koyok sampean nek salat pas tahiyat akhir utawa tasahud akhir iku jenenge lunggone tawarruk hukume sunnah hayat wa amal masbuk lan ana pun utawi makmum masbuk wasahilan wong kang lali makmum masbuk wong sing lali umpama lungguh ya lungguh iftiras ojo lungguh tawarruk umpama lungguh makmum masbuk kan makmum sing keri utawa wong sing lali iku umpama lungguh iftiras ae ojo lungguh tawarruk fayaftarisani mongko lungguh iftiras sapa masbuk wasahi dadi umpama lungguh iftiras ojo lungguh tawarruk wala ya tawarrukani lan ojo lungguh tawarruk sapa al masbuk wasahi tadi makmum masbuk sing keri ku ambek wong sing lali nek lungguh iftiras ojo lungguh tawarruk wa taslimatu lan uluk salam iki ya sunnah uluk salam asaniyatu kang kaping pindho salam kedua iku hukume sunnah hayat salam pertama wajib termasuk rukun nek salam kedua sunnah hayat nek salam pertama termasuk rukun wajib wa taslimatu lan uluk salam asaniyatu kang kaping pindho amal aula anapun utawi salam kang awal iku fasa bako wis dingin to wis lewat apa anhas tuhune al aula salam sing awal iku min arkani sholati saking pira-pira rukune salat nek salam awal masuk rukune salat wajib nek salam kedua sunnah hayat faslun wa alam syawab al-fatihah.